Lho Bro, ketemu nah ning video sing ora patek penting bagine sampean iki. Bro tajak nonton Omahe Tawon Das Bro. Sing sampean saurunge iki wis tau nonton enek tawone iki wis ora enek iki tawone iki. Penghunine wis ora enek iki saiki. Gara omahe kosong iki. Kira wingi-wingi sampean wis nonton videoku sing enek apa kae judule kaya aku lali ya. Oh, Tawon Das Ganas kae. Nah ini enek penghunine cekan tawone enek sing omah. Saiki mun sing omah wis lunga iki wis ninggalne omahe iki wisan. Kayane iki omahe iki wis tinggal lunga wis pirang-pirang dino iki Bro. Wis kaya ngene rusak iki lah wisan omahe iki Bro. Tapi lungane ning endi ya enggak ngerti Bro. Ini maksudnya pindah omah ngendi ngono, gawe omah neh ngono ngendi ngono enggak ngerti Bro. Iki perkara apa pindahe kok kene dek iki enggak ngerti juga. Maksudnya ndek masalah karo tangga-tangga kene, tangga teparo. Apa trae wis ora aman omahe iki, terus apa wis trae omahe rusak terus ditinggal lunga karo dek wis mending pindah wae tanggane ora enek ning kene ya enggak ngerti. Iki maune pas sik dinggeni kae nganu Bro. Aku ra wani nyedek. Endi kok gambar ngantek cuwedek ngene iki ra wani Bro. Tenan. Iki lho omahe Bro. Wis rusak berat lah iki cara anu. Iki cara deke balik nang rene ketoke enggak mungkin. Butuh dana akeh lah iki lek perbaikan. Omah kaya ngene iki sing mesti ngono kuwi deke gak balik rene nah pindah tenan, pindah total lah iki wis. Tinggal tenanan tinggal prung ngono wae lah wis ora diurus ora apa. Asline ya penak iki posisine iki asline penak, penake ngopo rimbun lah. Dhuwur kiyupan cara panasen kudanane ora patek nemen nyeblok iki omah iki asline. Mergane dhuwure rimbun kuwi mau. Tapi ya ditinggal lunga karo sing di omah ya. Nek kemungkinan besar ya panganane sing tersedia ning kene wis ora enek lah ngono kuwi lah. Nek kemungkinan ngono kuwi terus kedua ya ora aman. Ketiga yo mesti enek masalah karo tangga kene apa piye. Kayak bekasnya enek ndoke ning jero kono wis bekas tinggi ndok lah. Ayo netes pira ngono anake terus dijak lunga kok kene. Tapi lunga yo sing mesti ora adoh teko kene. Sak kecamatan, sak wilayah wis ora dadak gawe nganu surat pindah ngono wis ketoke wis ora. Kuwi kaya ngono ki lho bekas omahe Bro. Bonder terus lawange ning isor modele kan gantung ning kono terus digawe bunder terus digawe bolongan ngisor nggih mlebu metu nggih liwat deke lawang kuwi wis rusak berat lah koyo ngene wis pirang-pirang dino lah sing jelas iki ditinggal lunga iki wis ora aku urus iki omah iki ya ora dititipne sapa-sapa ngono paling ya dititip omah. Ya wis Bro, ngono wae sampai jumpa di video berikutnya sing ora patek penting iki bagi sampean iki.